Nuwun para pamirsa pandemen waosan cariyos basa Jawi ingkang wonten papan pundi kemawon. Pepanggihan malih dening kula Hadi Pamungkas ing cariyos basa Jawi. Purwakane ngatur pambuka kula, mugi panjenengan sedaya tansah pinayungan karahayon saking Gusti Kang Murbeng dumadi. Ing kalodhangan menika kula badhe ngaturaken salah setunggaling cariyos cekak anggitanipun Sumono Sandi Asmara kanthi ira-iraan ibune Ratih. Kados pundi lampahipun cariyos, sumangga dipun pidhangetaken. Ratih rumangsa judheg kepriye carane supaya Pak Brojo bapake gelem bloko ngenani sapa satemene ibune, nanging saben-saben ditakoni wangsulane mesti padha. Bu Endang ibune saiki dikon nganggep minangka ibune dhewe. Kamangka Ratih wis kepengin banget ketemu karo wanita sing lairake, pengin ngabekti marang ibu kang wis dadi lantaran tumitae ing alam donya. Satemene Bu Endang uga apian, gemati banget menyang Ratih. Dheweke ora direngkuh kaya dene anak walon, tresnane kasok kaya marang anake dhewe. Jalaran anggone Bu Endang omah-omah karo Pak Brojo nganti saiki durung kagungan momongan. Mung Ratih kuwi sing saben wektu dikelewentah wiwit bayi abang nganti lulus SMA. Nanging tumrap Ratih kabeh iku durung cukup. Kanthi ora nyuda rasa bektine marang Bu Endang, Ratih tetep kepengin ketemu karo ibune kandung. Rasa kangene marang wong wadon sing disebut ibu iku wis ora kena disayuti maneh. Esuk sore bengi awan sing ana ing pikirane mung ibu lan ibu, senajan dheweke durung weruh kaya ngopo praupane ibune kuwi. Nganti ing sawijining wektu Ratih mlaku-mlaku ijen kanggo mbuwang rasa sumpek. Tanpa kanyono-nyono anggone mlaku keplantrang nganti tekan papan kang adoh mlebu alas sing dheweke durung nate ngambah. Ing kono Ratih weruh ana sawene wanita setengah umur lagi lungguh ana sak dhuwuring watu kumloso. Weruh Ratih wong iku njur mudhun. "Ratih, nyedhak kene, Nduk." Pangawene wong wadon iku. "Sapa kowe gak ngerti jenengku? Aku ibumu, Ratih." Ibu, sampean ibuku tenan." Ratih banjur nyedak kepengin ngruget wanita kuwi, nanging dumadakan saka mburi ana swara kumuntang nyandet lakune. "Ratih, aja dibacutake, sing ana ngarepmu kuwi dudu ibumu. Delengen wong iku nggawa gladi arep kanggo mateni kowe. Ibumu kang sejati ora ana liya kejaba aku iki." Ratih dadi bingung, wong sing ana murine kuwi kok iya ngaku ibune. Dening Ratih banjur dicedhaki, nanging lagi bae dheweke jumangkah ing sisih kiwane uga ana wong kang ngaku ibune. Ing sisih tengene uga banjur ana wong kang ngaku minangka ibune. Ratih banjur bengok-bengok keweden bareng weruh ana wong sak pirang-pirang ngaku minangka ibune. Ibuku sejati sing endi? Liyane minggir. Aku mau kepengin ketemu ibuku, ibu. Pak Barjo sing lagi lungguh ijen ana ruang keluarga sinambi nonton tayangan televisi kaget krungu Ratih bengok-bengok. Banjur diparani menyang kamare. Ratih dioyok-oyok. "Ana apa, Rat?" pitakone Pak Brojo. "Kula ngimpi pinanggih ibu, Pak." Kowe kuwi awan bengi kok mung mikir perkara ibu nganti kegawa menyang pangimpen. "Menapa kula tasih saged pinanggih kalian ibu, Pak?"
Isih menyang menapa? Ngentenono wektu sing prayoga. Ratih meneng dheweke bali nglamun ana kamare nalika Pak Braja metu sinambi nutup lawang rada banter mertandani yen atine kurang sreg. Dina-dina sabanjure Ratih mung duwel ana ngomah, ora wani ngajak rembugan perkara ibune maneh. Nanging atine saya ora kuat mendem kangen marang sawijining wong wadon kang sinebut ibu. Ratih banjur kelingan nalika dheweke melu tes mlebu menyang perguruan tinggi. Sawetara wektu kepungkur bapake nate janji yen Ratih bisa ketompo ana perguruan tinggi negeri bakal diwenehi bebungah. Kebeneran iki mau wayahe pengumuman. Ratih banjur buka-buka internet. Senenge ati ora bisa digambarake nalika weruh jenenge klebu sing lulus tes. Dheweke ditampa kuliah ana sawijining perguruan tinggi negeri ing Jogja. Piye Rat, ketampa? Pitakone Pak Braja sing lagi teka saka kantor nalika weruh anake wadon kuwi buka-buka internet. Pangestu jenengan ketampi, Pak? Wah, anake bapak tenan yen ngono. Kaya janjiku nalika semono, awakmu njaluk apa bakal dak turuti. Ingkang kula suwun mesti kemawon ingkang saged damel mareming manah kula, Pak. Apa sing bisa gawe marem atimu sesuk bakal dak tukokake. Ingkang kula suwun sanes bareng kok, Pak. Lah terus apa? Kula namung kepengin sumerep sinten ibu kula kandung. Pak Braja ceklakep, atine cuwa. Satemene wong lanang setengah umur kuwi kepengin bloko, nanging sumelang yen Ratih banjur nglari dununge ibune. Pak Braja durung samapta upama kelangan Ratih. Kados pundi, Pak? Panjenengan boten purun ngendika ingkang saknyatanipun? Pitakone Ratih njugarake Pak Braja sing deleg-deleg. Ratih, aku ora kabutan nuduhake sapa ibumu, nanging aja saiki, Nduk. Lajeng minjang menapa, Pak? Ngenteni wektu sing prayoga. Ratih ora wani ngoyak pitakonan maneh. Awit anggone ngendika Pak Braja sora lan semu duka, mripate Ratih kekembeng. Nanging ibu rak tasih sugeng to, Pak? Ibumu isih urip, kira-kira wae tambah mulya. Ratih banjur meneng jroning batin ngucap syukur dene nganti wektu iki ibune isih ana. Tegese isih ana wektu tumrap dheweke kanggo bisa ketemu karo wanita iku. Jroning batin Ratih ndedonga muga-muga bapake enggal buka wewadi nuduhi sapa ibune kang sak temene. Wis sawetara wektu Ratih kuliah ana Jogja, urip ana kutha gedhe pancen beda karo ing Sragen, kutha kelairane. Apa maneh manggon ana kos, senajan durung ganep setahun manggon ana Jogja, nanging Ratih bola-bali lara. Wiwitane kena gejala tipes, genti wektu kena omah, banjur saiki lara maneh nganti ngamar ana rumah sakit. Adoh saka wong tuwa sing nunggoni ana rumah sakit mung kancane kos lan kanca tunggal jurusan. Wingi Pak Braja wis disambungi kancane Ratih kos, dikandani yen anake lara, nanging nganti saiki durung teka. Miturut kabar, Bu Endang lagi ngandhek sepuh lan kesehatane uga wis ora kaya nalika isih enom, mula perlu dikancani. Yen wayah awan pancen akeh kancane Ratih sinunggu, nanging yen bengi kabeh padha mulih. Ratih mung kari ijen nganti Bu Indah, dokter sing rumat ngrasa welas. Saben ngontrol Ratih, Dokter Indah mesti nyelangake libur. Mbak Ratih asale dari mana? Pitakone Dokter Indah ing sawijine wektu. Saya dari Sragen, Bu Dokter. Wah, yen ngono cedhak karo aku
Aku saka Solo. Wiwit saiki anggone cecaturan nganggo basa Jawa bae ya. Inggih, Bu Dokter, langkung sekeca. Lah wong tuamu kok durung nyambangi to, Mbak? Kinten-kinten Bapak saweg repot amargi ibu sambung kula nedengipun badhe babaran, Bu Dokter. Lah ibu kandungmu ana ngendi? Ngapunten, Bu, Bapak mboten purun bloko. Dadi nganti saiki durung nate ketemu ibu kandungmu? Dereng. Dokter Indah ora wani mbacutake rembug awit rate saja sumendal atine diajak rembugan perkara ibu. Dokter Indah malah banjur aweh panglipur, jarene akeh wong sing sukses jroning panguripan senajan tanpa tinunggan ibu. Ratih dijaluk ora cilik ati. Anggone padha pirembugan kandhek nalika Pak Brojo rawuh. Lho, Mas Brojo? Aloke Dokter Indah. Pak Brojo kaget bareng disetitakake jebul Indah adine Narti tilas bojone. Indah, awakmu saiki dadi dokter? Iya Mas, senajan kudu golek ragat dhewe, wakasane aku bisa ngerampungake kuliahku. Lah jenengan kok tekan kene goleki sapa? Aku goleki Ratih, anakku sing biyen dilereke dening Narti Mbak Yumu. Dadi Ratih kuwi ponakanku dhewe. Ratih kaget juwos nyawang Bu Dokter Indah lan bapake genti-genten. Kanggo sauntara wong telu meneng sajak kentir marang angen-angene. Lajeng ibu sapunika wonten pundi, Bule? Ratih takon ora sronto. Apa bapakmu durung cerita? Ratih pancen durung tak kandhani apa-apa ngenani ibune, kuwatir yen ganggu pikirane. Dokter Indah ora saulu, dheweke ora sautuhe ngluputake tilas ibene kuwi, awit pancen Narti Mbak Yune sing salah. Dokter Indah banjur bloko yen sawise pepisahan karo Pak Brojo, Narti ora karuan papan dununge. Jarine wis omah-omah maneh karo wong Sukoharjo, nanging saben sawulan pisan mesti nyambangi wong tuane ing ana Solo. Dokter Indah kerep ketemu ana Solo, awit uger arep nyang Solo. Narti mesti ngabari. Yen sakwaya-waya ibumu ngabari sak pertemuan, awakmu dak jaluk supaya bisa ketemu, ngiras pantes ketemu karo simbahmu, ujari Dokter Indah. Menawi sakmenika menapa mboten saged, Bule? Ora bisa, jalaran ibumu kuwi aneh, ora gelem kondo manggone ana ngendi lan nyambut gawene apa. Sawise lorone waras dening Pak Brojo, Ratih age-age diajak mulih jalaran Bu Endang saya nyaketi wancine babaran. Tekan terminal Jogja, Pak Brojo milih bis sing nganggo AC. Nanging durung nganti munggah bis, tasih Ratih disendal wong hingga uwal saka pundak. Ruang tunggu terminal sanalika geger, senajan wis bisa dirangket wong akeh, nanging jambret mawa tutup rai mau isih bedal-bedal budidaya mlayu. Polisi Trengginas mistul kentole pawungan kuwi hingga ora bisa pola maneh. Jambret sing ketaton iku banjur digawa menyang rumah sakit, sak perlu ngetokake mimis saka kentole. Sawise tasih balik, Ratih karo Pak Brojo banjur munggah bis jurusan Surabaya sing liwat Sragen. Bise isih apik lan kepenak ditumpaki. Ratih lungguh ana ngarep, rumangsa aman cedhak wong tuane lanang. Ora wetara suwe bis kuwi teleser-teleser budal. Durung bae antuk 2 kilo lemakune bis, Ratih nampa telepon saka Dokter Indah. Dheweke dikon balik menyang rumah sakit awit ibune ketaton kena mimise polisi. Sedelok-sedelok sambat loro lan nyebut jenenge Ratih.
ora sronto Ratih menyat banjur buka lawang. Dheweke nekat anjlok senadyan bise isih melayu banter. Atine Pak Brojo ngedap weruh anake njungkel banjur kumlundung ing ratan.